Ngaku. Ayo ngaku. Jangan banteng kan iki ngono. Ngaku. Dari mangko kadang ta, Mbok? Ora nak, kaya kabeh awakku mari nyepakno jamu mbakmu isuk mangan terus gak adang. Kon mangan iki ae wis, karene mbote wingi sore. Enak ta iku, Mbok? Enak ta? Cobaan. Enak, Mbok. Enak, Mbok. Ya ancen enak, Le. Pasamu cilikane mbokmu iki biyen. Esuk awan bengi mangane yo ngene iki, Nak. Yo gak duwe beras, api-apike iku lho, mbokmu biyen iku mangan segompok. Berarti ora kayak wong saiki ya, Mbok. Mangan sego geret ae wetenge loro. Wow, ya ancen iya, Nak. Wong lek jaman saiki wong-wongane iku kemenyek kabeh. Aja sego gerit. Sego beras e jare garai penyakit. Duh, jan ono ae wong saiki iku. Lah iya, Mbok. Kamu ada? Aduh. Ora sehat. Amil. Amil. Wis ngaliyo-ngaliyo, aku ora kolu karo jamumu. Loh, lah kak kau lu apa sih? Biasanya sampai entek 3 gelas. Iki lho. Gak wis, aku wis kapok sing gawe jamu kopros sambune pesing. Blek. Duh. Ya apa, Mbak? Kok temen-temen sampe ndak ngilokno? Lah wong jamuku lo enak. Kok dadi pesing barang. Aduh, wong jamumu campur oyo iku ta. Wong dolonmu dhewe lho sing kandha nang aku. Sopo sing kondo? Wis nyingkriya kan minggir. Lah jare sopo sih? Sing nyuwurno ngono iku lho sopo? Wong aku gawe ya gawe banyu mateng. Yo riji. Wis ora penting sapa sing kandha nang aku. Wis aja ingin tekelku jijik aku mek jamumu. Ngaliyo. Apa sampean gak tuku tapi aja nyuwur-nyuwurno ngono lho. Ih, lah wong jamu sing gawe kuopros kayak ngono. Ya tak suwer-suwerno ta lambe aku. Nene iki, Mbok, kok ana dulu. Aja ombotene. Kulite legano. Aduh, wis kon niku aja rasan-rasan adikne ae saken. Pancene doyan lho, Nak, lah kate apa maneh. Ya aja aduh. Ta wong kon dhewe lho cek notore nang sembarang saiki. Mari jamu apa genahe? Rek ana karene jamune Mbak Ajeng aja balik-balik dipangan ta, Nak. Jamu ya ora dipangan, Mbok. Diombe. Ya padha ae, wong padha-padha mlebu nek cangkem. Iya, mari iki. Kok nek dolen iku lek mulih aja sore-sore. Dolen sak wajare ae, Nak. Aja buantengan tok ae. Kon stok buantengan ambek anake Poel iku, aduh. Ngajine wis gak tau nyang, malah belus saiki. Lah seneng lho, Mbok. Barek ya ora mian arek bantengan timbangane arek ngaji. Ya kon iku sing bodoh. Ndi yo lek bantengan iku ya rame, Nak, tapi lek ngaji iku penting. Lek iso karuan dhisikno ngajine timbangane bantengane.
Penting ya penting, Mbok. Mbotene ya kene aja dimplok dhewe tok ae. Aduh, lah wis gerang ngono kok ya mbok belajar ngonceki dhewe kon niku. Ya wis, wuh. Kari ngemplok gak melok godhog, gak melok bedol. Budal endi sih, Mbok? Nuli tekali Handoko, ati ditekali sapa maneh. Wah, lakon ku ya apa, Seng? Wong dikon garap meja dapur do omah dadak garap nek kene. Megah bayarane murah. Murah-murah, tak gebang kalau menjengmu kon kejet-kejet kon. Gak kon njok bayaran piro? 10 kali lipat ah. Gak apa-apa Seng tak bayar. Waduh, mau ngetok mun. Megah bayarane murah. Wonge nyocot pisan. Lah kon kok kena gimunmu Barok Al-Muntari iki sih. Salah-salah kok tak pandem dek kono kon. Lah Riko kate mendem-mendem aku lho jamun. Lek kok tak pacul wetenge Riko lek kliru. Tasane gimun Hatari ae kok. Hantari yang gitu badokan ta. Muntari. Pokoknya di rumah garap penceng. Tak bayar 2 kali lipat kon per jam. Sak lambe-lambemu reganono le. Kon gak percaya. Jangkrik. Momun. Masih ora borona Riko ora patek enem. Mari lari saya kemenyek konceng iki aku jalukmu. Ayah Oh, kowe. jangkrik lu. Iki taruh bono Ya wis Bu, suwun ya. Apa wong dina iki ya? Kok iso jamuku gak payu blas. Kali biasa ae lho. Ya ini wis entek akeh. Lakon Bu Iya lho gak njupuk saiki. Apa jamuku? Lah lek bendino ngene lantek ta bondoku iki. Oh. Engko aku gak dodol. Ame tok sing di rumah. Terus dodol lek sepi ngene, lha opo sing kate tak betoro. Tapi opo yo? Pirang-pirang dino iki lho, masih jan gak payu blas ngono lho. Kali jamuku yo enak. Yo gak mambu. Tapi opo ngomong kok sing tuku. Sing biasa tuku loro, telu. Iku mang yo tak parani ngamuk. Kelakon Bu Iya ae lho. Sing biasa tak teri. Gak gelem njupuk iki mang. Opo jamuku iki? Alah. Bayi loro enak sing monyes rek. Sing iki koyo gimun potongane. Aduh, tambah sing iki. Aduh, jantes praene jamat lek ngene rek. Jan gak niru babone blas rek. Babone putih-putih anake sebelang ngene iki lho. Kate koyo wong tuwek wulune lho. Wanen nian rambute lho. Wis monyos. Lah iki opo aku lapurane nang Handoko rek? Tak waram anak luru, aku ora oleh bagian. Tak waram anak situ Handoko gak kira Pak percaya. Apa iki diadahi dosa ya gonang seplindit kono iki. Nek iki larang payune seplindit soalnya unik. Kunyuk. Oh, wis. Jelas gak payu dole iki lek kanakno Handoko. Iso-iso aku sing gak oleh bayaran. Iki enake diadahi kerdus. Mene wayahe digono seplindit. Kan enak iki disumbu abang. Iki disumbu ijo. Kayak sugar glider semprong. Lah iki diarani sugar glider jumbo. Nek ayo ada iki nih. Ayo kene. Tidur saja. Handoko dikabari, aduh, wedhuse kluron, Bos. Metune koyo cindil-cindile tikus langsung tak pendem. Cai. Tapi ki aku lek konangan gimun ono nek kene ono wedhus cilik ngene. Sida digulet go mule. Enake genteni kono ae dibun.
Hei, jeng, ngadeg sih. Apa Mbak? Itu kuah. Kenapa dodol jamu iki ya apa sih, Jeng? Ya dodol Mbak. Lah ya apa? Ya ngerti lah dodol jamu, mek jamu dapuran ini aja didol. Lah jamuku apa sih Mbak? Mambu ta? Jamune ya enak, ya gak mambu. Mbok tapi bener lah dodolan iku. Lah aku wis jujur Mbak lek dodol. Jamuku ya gak tak campuri aneh-aneh. Jelasno ta? Apa Jamu mulu ngaku krungu ngono sing ngomong aneh-aneh. Jamumu lek gawe iku kopros. Loh, sapa Mbak sing ngomong ngono? Ya ono ae krungu-krungu wong emakku ambek bojoku krungu sampe muta-muta. Lah wong aku nggawe jamu iku lho nggawe banyu mateng, Mbak. Ya mbok banyu apik, mbok banyu peceren, pokoknya aku wis duwembrek ngono iku. Pokoknya aku balekno dhuwitku sing separo pale mari ndek ombe wong separo. Lah opo sing kate tak gawe balekno, Mbak? Lah wong dino iki lho gak payu blas jamuku. Ya jelas gak payu jamumu wong kon kopros. Lah ya apa balekno dhuwitku. Lah lek ana dhuwit ya tak balekno, Mbak. Lah saiki lho gorong oleh dhuwit blas. Sampeyan deles sik wis meneh utawa mben lek aku oleh dhuwit tak jupuk. Lah timbang jamu dapurane kaya ngene karo adik kenek. Ya Allah, Mbak, mojok sampe koyo ngono. Tak balekno dhuwite mean. Wis ora sudi karo aja dodol maneh nyang omah. Astagfirullahaladzim. Tuh apa maneh iki? Ngene iki wingi bibite kacang ambek ucet, kok gak tak pilih dhisik langsung ditandur. Ya ora kira urip. Wong iki ucete akeh sing gabuk ngene kok. Barek lek Handoko iku kok ya ono ae, kok seneng temen golekno penggawean wong tuwek. Tapi yo gak apa-apa wong arek iku Jawa. Tapi sing ditandur iku lho, kaya macem-macem. Sing pogung, sing bote, sing tebu. Durung sing digawa arek-arek kaya TV ku mbo apa jenenge. Lah ya apa lek ngalami. Oh ngalah. Tapi ora apa-apa. Arek jaman saiki anjene teges-teges. Iso gawe TV, iso gawe apa rupane. Tapi gumunku nang Handoko iku lho apa kok ora gelem rabi maneh. Enteni sapa lah ngono ah. Kali yo ganteng. Wong wedok iku lho paling yo akeh sing gelem wong dhuwit-dhuwit yo akeh. Lah mosok barang iku perlu wis gak urip perkane gak rabi. Oh ngalah. Mosok iya Handoko iku gak iso nglalekno bojone sing biyen. Tapi yo iya sih, lah wong bojone sing biyen iku rupane jan persis Ida Laila. Ayune oleh, semoke oleh, kaleme oleh. Oh ngalah. Aku lek eling-eling jaman biyen rek ndelok Ida Laila iku. Oh, asli lagune cek trenyo nang ati. Sing nyanyine ngene kok lho. Berulang-ulang kali telah ku katakan diriku ini hanyalah seorang biduan. Jangan engkau cemburu kepada diriku.
Cinta dan kasihku hanyalah untukmu. Hanyalah untukmu. Potongan koyo nalpot ya pengabangan. Koyo napi. Karuan napi, omahe gak dipangan rayap. Lah krekete nopo nalpot tuh? Lah kok terdasol atasane nalpot ya badok tamun. Wah, panik. Don, kok enggak krungu dah, Don? Krungu apa? Lah mbok ambek Marlena lu iso mari gelut iku lho, ya apa sih? Gelut perkara apa, Mun? Lah ya mbok, apa sing direbut wong dunya-dunya gak duwe. Wong padha marate ati kakek ngomong kabeh-kabehane. Aduh. Jelas iki gara-gara ajeng ambek mul bungkil iku kok, Mun. Ya apa ya? Ya apa lek kirane mul kok bengi tak colongi, Mun? Duh, kok niki Don. Nyolong mbok sing manfaate dik sing nek didol ngono. Lah mul kate ge apa dicolong. Balik kono wis aja nambahi masalah ta. Salah masalah sing gepuki mboke durung tuntas kono ono ae sing kon lakoni. Waduh, iya sih. Lah wong masalah sing gepuki mbok durung mari kok aku kate ngatur mul. Wis mes setengah tahun dadi masalah mbok iki. Lah tapi asline aku iki muangkeli nemen nang mul bungkil iku, Mun. Lah mosok sih ajeng iku dipegat ora digantungno suwe. Karuan kok kate dibaleni ngono jelas, Mun. Lah ngene iki lho lah angel tak dadi aku. Lah kon nek bingung-bingung apa kon mati ae tak terno saiki. Wis gampang Don nek masalah ajeng ae tak suratne mari ndang tak wayone kono. Oh, ya kenaken dapuranmu. Wong aku ketok bokonge ajeng kudu tak pek dhewe ae kok. Wis ayo ngatur Tegal iku lho. Masih wong ngono ku ya butuh bondo. Oh, tapi kebatit. Kon, setengah hari awake dhewe mlaku tok sampe kate bedhog kok. Kon kasen kita akhir ya, Bong. Kon takkan mangan jambu ae. Jangan kilo jahul ngamuk gua apa? Wong ora ngendekno sak kolong per, wong sitok ini. Yo ngene. Enak jauh yo. Yo enak ta wong gak embas. Barene kon kate nang ndi ngono per? Yo kate apel ta jahul wong arek enom, yo lek Riko. Tuh wong sik bayi ae pacaran per. Sopo no pacarmu? Lek pacarku ya akeh jahul. Wong blater kok. Wong raimu koyo antunge sopo yang gelem per. Oh niki mbok sing gagang lho Din wong lanang mlaku aja kencang-kenceng ngene ae cepetan. Selak panas iku lho. Mami. Ini nanti mami. Jahul. Ini nanti Riko. Jahul. Hol. Lah apa sih ngono aku kok iso wedi ku lho kon kate nandi? Oh, mati wis. Langsung ae nya. Sik Din, kule langsung dianu male melayu areke. Lah kon niku lho apa sih Hul, kepethuk aku wedi wong ora tau duwe masalah apa-apa. Oh. Berarti Bunda Miska gak ero. Anu ndah, ora wedi aku. Saking selak makane mentok. Ya lek ngono sik Hul, aja kesusu. Engko ya kenek makane mentok. Kon iki lho aja mangan tebu ae. Pada nang kaliren ae. Bagus. Aktinge jan sip kon Hul. Lakon wingi ditakoni gimana ambek Kang Peri kok macak bisu. Saiki kok iso ngomong he? Hul.
Lah wong mang ngomongan ambek aku lu lancar mi. Mangan tebul ya doyan entek akeh ku mang. Lah iya le, kate ngapusi aku dadakno. Hol, jawab apa? Nek ditakoni ku jawab ngono lho. Wis aja macak bisu. Aduh. Lah ambek aku ora usah kaken pola hul. Kon milih tak hukumno apa kon duduhi sapa dalange sing ngongkon kon? Masih terus ae. Ngaku. Ayo ngaku. Tak kok buanteng kon iki ngono. Ngaku. Aku hul. Hul, Iya bos, tangaku bos, tapi tuno sik. Kon saiki ngaku apa ora kon? Marak banteng ajur nih kon. Ngaku apa ora kon? lo din, ndredeg din mantur din. Iku dolan lo geblek kabeh lo din. Lo din. Apa Odin? Loh, diculno. Loh, ono jong guyu elek-elek kepungun le. Kok iso diculno iku lho? Pusingnya. Yo. Cicing ini punya. Loh. Basah. Duh, kumat wis, leginge wis kene din dhuwitku pusing kabeh din. Le, kon dikon ngepung ora? Beli kok lho. Oh iya mi. Akeh kepungun din. Ini bodyguard goblok. Sik Don. Lah iki lak kayu angket ta Don. Rek elingku ya kaya iki wangite Don. Nganceng ini Don. Ambek mudun ngene. Wah, kon ya cok grusak-grusu sik, Mun. Lah iki wangkit duduk karuan akeh iku ya. Iki ya wangkit. Terus Handoko ngomong nang aku iko, kayu kopi iki barang ya wangkit. Lah lek wangkite kopi iku Don. Lah wong iki ngono wangkite telu. Ya Don. Lah iki sing iki kenceng ngene Don. Lah sing iki oleh kene. Apa gak nyorok sing iki? Lah Waduh. genahe sing didol sing ndi? Lek iki sing kedul iki jelas nyorok iki. Tak delok iki Mun yo. Di loro. Waduh. Nyorok 30 cm Mun. Waduh, kon iki koyo ruru wangkite iko lho. Sasalah tak gebang kon nek bingungi ae. Ojo katik moro-moro gebang lah didelok pon. Niki kecenge teko etan yo. Rok entah iki moncolin kayu kopi ku. Ya jelas iki tak wangkite nyorok lho, nyorok rene. Lah terus kopi iki. Oleh kono ne deng-gedeng. Lah karepe Handoko iki yo opo sih rek? Sing iki menceng rono wangkite, sing iki mlebu ngalor. Lah iki lah lebih setengah meter ta nyoroke Mun. Genahe iki tegal oleh bagian ta oleh tuku iki sing kate didol iki Mun. Lah kok isone Handoko ae kon iki. Sing kaya dodol iki dudu Handoko. Handoko iku kate tuku. Berarti Handoko kemeru. Waduh, kerengi Muntari rek. Lah dadi lek iki gotang amene mbane iki kencenge iki tanah gantungan ya Mun. Kon iku sing digantung. Wong kok ora teges blas. Lah terus sing bocu mang ya apa sentere Don? Lah lek sing nduk kono mang senter ya Mun. Wangkit-wangkite pas mek rada ngeplek ngene tanahe. Wis ngene Don enake Don. Apa? Mangan ah? Kon iki badokane tok ae. Lah luwe. Saiki ayo nome wonge ae. Lah terus? Yen cukup surate kon ambek cukup meteran, cek pro. Oh ya masuk. Tapi soalnya ning ngarepe me wonge iku ana warung gede soto. Mangan sik tatek. Waduh kon iki Don. Genahe kon iki kepengin mangan apa Don? Mangan omah apa mangan dalan? Enak mangan brongkalan iki lho Mun. Kon iki aneh-aneh ae. Anjok-anjok mangan omah ambek mangan dalan. Lah rumangsamu lambeku iki bego ta ya apa? Maksudku ngene lho, Cek. Lek mangan nduk omah iku ya mangan nduk omah. Soale nduk omah iku akeh soto ono. Babat ono. Sembarang kali wis. Lek mangan dalan iku marung. Onone mek siji tok, ya soto tok jere kono iku mangan. Oh, berarti ya enak mangan omahe Mun. Oh ya wis lek ngono pendas sing mburi iku duduken. Dekake ndek piring.
Uru-urune serundeng ngono enak. Ya terus didadano nang kon. Wis ayo. Basare pahit, gak mangan di warung pisan yang bundeli kon iki. Kok iso yo rabu konturno. Malah awak ngene kecek pegele di Nuriati ngelek-ngelekno aku ndek wong MBK koyo ngono. Nur. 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 Nuriati. Nah, di Nuriati rek. Lah iku kon mari ngrasani aku kate ndelosup nih kono Nur. Lambemu lek ngomong sing genah lho ya Nur. Apa Mbak Ke sampean kok moro-moro ngomong ngono? Wis ora kate kakean drama Nur. Kon wingi mari ngomong nopo ndek MBK masalah gue. Kon elek-elekno modele apa aku? Cek lendin. Age Nur ngomong Nur, iki lho ana wonge adepono. Lah aku lho Mbak Ke gak ngomong apa-apa. Aku mek ngomongno sampean iku ngutangno dhuwit. Wis Nur, kon ora kate mali ilat yo. Lah wong kono ngomong di MBK jarene aku iki tuku emas, aku soge oleh ngakali wong-wong. Jarene kon sampe ngarani aku dodol awak barang. Ora Mbak Ke, aku gak ngomong apa-apa. Mate bongko ora Mbak Ke. Halah, opo ae Nur, aku wis ora percaya blas nang dapuranmu. Mari ki lek kon baleni maneh, utangmu tak jukuk kabeh yo. Kon ora kate tak selangi maneh. Lek kliru lek aku pegel-pegel, Gianto iku tak gendak. Gianto mulai biyen Nur ngendengi aku ora gelem. Awas kon balen maneh. Ayo Din. Barek nyala-nyalai Beb. Din. Oh anjene Wati iki sing ngomong. Arek iku nyene gak jelas, arek komperen anjene. Jam 11:30. Temen sih. Lah iku apa? Kok suwe temen sih, Beb? Aku dek kene luwih suwe. Beb. Bare ana apa sih? Waduh, ketusi rek. Aku lho kate ngomong. Bare kate ngomong apa sih? Kok gak di sekolahan mang? Wah, lek di sekolahan ya kurang romantis ta, Beb? Terus no wis le bab. Mari kita jajali lemah iki. Bare wis ngomong ta lah. Beb, Apa iki? Kirana, apakah kamu mau jadi kekasihku? Akan kuberikan jiwa dan raga untukmu. Tolong terimalah cintaku ini. Aduh, jijik. Ran kok cebok ini kok kate dadi pacarku. Lah aku iki diterima ta gak? Ora kate trimo. Ora sudi aku dadi pacarmu. Loh, ditolak maneh. Masa elek nemen awak iki. Ya anjene elek, sapa sing ngomong ganteng? Arek wedok kabar konokno. Aduh, sing iki teko pisan. Ngene lho, Beb. Wis ora bebepan, elek kakan pola. Iya, sik cilik wis playboy. Ayo, Kak. Masa aku elek nemen rek. Yen akhire wirang pen wirang pisan. Yen akhire lara pen lara tenan. Iyalah, mergane ambune mambut kok turun kaya ngono. Lah tibake pitik ku mapan ndek kene ta rek, telek sampe kaya ngene. Nancen perine ya ngono, dikon gekno kombong pitik ora digekno. Wis ngene iki maling golekne penggawean wong tuwek tok. Aduh, telek iki rek. Balikno didol ae wis mbok pitik iku. Mandek ora metu kayane kok, teleke pating telecek. Mergane ndek pawon kaya ngono rusune iku. Lo ngono wis pitike iku kakean. Oh, ya eman ta, Nduk. Lek atasane ora boto kate sampe dodol pitik. Wong masih ingon-ingon pitik ku ya penak, Nduk. Kena diuntuli ndoke. Kena didadarno adikmu. Ya karuan didol ta timbang rusu-rusui. Lah saiki lho ndok seprapat lho regane ya pira.
ngono kate ngingu pitik barang. Barek jer aku dadi wong tuwek wis anteng ndek omah. Gak usah metu-metu, gak usah kakean ngomong, tak ingoni. Lah penak ta? Lek aku ora nemen-nemen nduk jagakno anak iku. Lah mbekne rumangsamu wong tuwek ana omah tok lek genok penggaweane gak loro kabeh ta awak iki. Ndek endi ana meneng loro kabeh iku, justru wong loro kabeh lek kakean penggawean remek awake. Wong dipenakno anake kok iso ora manut iku lho. Manengi lho, Mbok Riko iku lho aja nemen-nemen. Kok sik mbok klirokno ae nduk mbokmu iki. Lah aku iki lho nemen-nemen apa? Yo Riko iku lho wis tuwek. Ambek Mbok Marlena ya padha tuweke, katik sak dulur. Mbok aja nemen-nemen, aja titik gelut, titik congkrang ngono lho, Mbok. Anak iki isin. Engko sak ben wayah aku penagihan mesti ana ae sing ngomong. Nduk ke mbokmu iku lho opo ambek dulur ambek Mbok Marlena kok asih congkrae. Isin, Mbok, koyo wong kurang badokan temenan ah. Duh, kon iku karuan menengoti. Rumangsane atine wong tuamu iki gak gatel ta lek dilarani terus nang dulur enom. Duh, kon gak kaya kon nduk wis kadung mangkel lek aku wingi ku. Oh, Riko jan gak manut blas, Mbok, nang aku. Mbok didik iku manut ngono lho aku iki lho ngandani bener. Aja belan-belani ajeng terus ae wis jarno lek gak dikandani ku jar-jarno ngono lho. Cekne wis nya, maiki lek gelut-gelut meneng tak gobange wis. Foto-foto memblem ae. Lho kon sing tak pecat wong iki makku. Oh, kon iku din namung tuwek jan ono ae. Tak loloi sapu lambemu konku. Soale potongane kaya ulre garbis kon iku. Bale ulure garpe sakmene yo entel sak Tegal ae kok Mbok bubise. Mari Riko yo ono ae, Mbok. Wis ta lah yo, mari kita kandhani nggih. Ajeng iku lek balikan kongon balikan cek omah-omah dhewe. Engko lek gak sanggup tak gaekne omah. Terus lek pegatan kongkon ndang pegatan ngono lho. Aku wis wegah ribut terus sak dulur. Oh, aku ora omes nang lanangi ambek mbokne lho, Nduk. Berase wingi sok akeh ta ambek gula-gulane. Ono sih an, lah kon gawakno sak arko iki. Entek ngono iki wis gecekelan. Lho kok akeh temen sih, Nak? Ya wis iku gawon. Ayo Din, terus Din penagihan Din. Oh, kok gak mlebu sik ta ono karene mbote karene wingi. Mau wis. Oh, ya wis. Tak dukak-dukakno lancar penggaweane. Iya, Mbok. Amin. Ayo Din. Wah, lanang duwe, motone biru. Ayo Din. Wong tuwek iso didelokno matane biru barang iku lho tak kabyuk kene kon kok wis. Kok akeh temen sih duit toko anakku iki lah piro iki rek. Sampe tak genyar utang ae iki.